apa ini?
ana kidung. Rumah soeng wengi teguh ayu luput ing loro luput bilai kabe jem setan datang buron panalohan tanono wane miwang panggawe tunane wong lo geni atma terato maling ado tangrang merek wa mami guna tutupan serno sake loro pansamiyo beli saking lomo sambio mirudo welas ase pandu di kapok pipaneng wasi pipaneng wasi towo sato kala
aja lopo kayu eng lemah sangar songelang daguaning roh lemah mire dadi indosis pangucapku nabi Musa ayo nuwun sewu para penonton ingkang wonten jero kalangan kula aturi radi mundur ayo Mas Dung dipatu radi mundur nggih yuk kesadaranipun gone penjebar
ayo adik-adik sing yang dhuwur sot mudhun. Ayo sing yang dhuwur sot mudhun. Ammo ammo Jaya Marata Singa Barang Pranyata Hamba Bayane Gerang Gerang Tan Kenapi Nandung Netranya Pindota Ono Wata Iro Dur Angkoro Kangka Suwo sesama yen lena kenapi lae hey Pandhawa putra gak sah metu ora sah metu dulure dhewe mas ayo Pandhawa putra gak sah metu saya nyoba ben diurusi bapak keamanan ayo jaranan gak ada metu
siang telu tene boden urip bakal mangge toko yen tindak kudu tumulah mrengkanan lan kiri nero katya kongsi kata lumpen iku araning waspada yen to ana bebaya sumadya saderengipun sampun kathah ingkang bukti sinten to ingkang sembrono mesti nampi ganjarane awit menika samadya datan nuruti pitedah para piniza nuruti karasa pri angga prayogane wong urip kudu ngerti empan papan mapa ake ing ragan gonono kalumran mring jagat sesrawungan sopo gede ing payengkuh mundakine wana
dadatan kurambreng wa mame aja ndedowo la Sampai
Gendun sewu temawon. Kita mriki sedher minggiraken ingkang kagungan rajat inggih punika warga dusun Jepen Sanggrahan Prambon. Kajatan punika caos hormat minggati dinten 7 pekeran.